Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing bocah-bocah. Pepanggihan malih ing pasinaon basa Jawa kaliyan kula Bu Ahza Arifin. Kepriye pawartose sedaya? Muga-muga tansah pinaringan bagas kasarasan lan ditepehne saking lir beda. Amin. Sadurunge miwiti pasinaon dina iki, Basa pengen menehi pitakonan marang awakmu kabeh. Pitakonane, upacara adat apa sing ana ing tlatah Ponorogo sing dipengeti ing saben tanggal 1 Suro? Coba wangsulana pitakonan sing basa wenehne iki. Kepriye bocah-bocah? Sampeyan kabeh sampun gadah wangsulan dhewe-dhewe nggih? Nek sampun, ayo dibahas bareng-bareng ing kene. Adat yaiku tradisi kabudayan minangka wujud syukur mrengsangan paraning dumadi kang nduweni dasar bab asal usule manungsa, apa lan sapa dheweke sarta tujuan uripe. Konsep kasebut ana hubungane karo anane manungsa ing donya sarta cakra manggilingane manungsa. Apa to cakra manggilingan kuwi? Cakra manggilingan yaiku lingkaran uripe manungsa. Sabanjure mlebu ning tujuan utawa ancas saka upacara adat. Sing sepisan yaiku kanggo nglestarekake tradisi supaya isih terus ana, ora cures lan ora kagingsir owahe jaman. Saliyane kuwi, supaya para sinoman saiki tetep bisa mangerteni filosofi upacara adat sing kebak pitutur becik. Kaping pindho, minangka tujuane yaiku wujud syukur. Minangka rasa syukure manungsa marang Gusti kang murbeng dumadi. Kaping telu, wonten silaturahmi bisa dadi sarana ngrakit paseduluran ing bebrayan utawa ing masyarakat. Amarga bisa nuwuhake kahanan sing guyub rukun. Kaping papat niku wonten sedekah. Sedekah ing kene duweni kekarepan yen upacara adat iki bisa menehi rasa seneng tumrap marang wong liya. Kaping 5 wonten dakwah, yaiku bisa ngajak manungsa supaya tumindak sing langkung becik. Wonten jinis-jinis upacara adat. Upacara adat iku jinise enek loro, yaiku slametan cakra manggilingane manungsa. Slametan iki kapérang dadi 5. Sing sepisan slametan nalika mbobot utawa meteng. Upacara adat iki dilakoni ing fase kayata neloni, mitoni utawa tingkepan. Kaping pindho wonten mijil, miyos utawa nalika lair. Upacara adat sing dilakoni ing fase iki kayata mendem ari-ari, bokoan, sepasaran, selapanan lan bedak siben. Kaping telu wonten manten utawa fase rabi. Upacara adat sing dilakoni ing fase iki kayata siraman, midodareni lan temu manten. Kaping papat wonten fase mantu utawa ngrabekne. Upacara adat sing dilakoni ing fase iki kayata mbubak kawah, masang BKTP lan bobot timbang. Sing pungkasan nggih menika fase mati. Upacara adat ing fase iki
kayata slametan 7 dina, 40, 100 lan sewon-sewon. Tekan kene, konsep upacara adat tumrap fase uripe manungsa pripun. Muga-muga awakmu kabeh bisa paham lan bisa luwih cetha ngenani upacara adat ing lingkungan sekitarmu. Sabanjure, jenis upacara adat kaping pindho yaiku slametan kolektif utawa slametan kang ora ana gegayutan utawa hubungane karo cakra manggilingane manungsa. Upacara adat jenis iki biasane sing nganekake kolektif utawa kelompok. Jenis upacara iki kapérang dadi 3. Sing sepisan, slametan wulan penting kang ada dasar tanggal tartamtu. Kayata saben tanggal 1 Sura dianakake upacara adat suran. Yen ing tlatah Ponorogo biasane ngenekake upacara adat ngumbah pusaka lan larung sesaji. Iki kalebu wangsulan kanggo pitakonane basa ing ngarep mau. Kaping pindho wonten resik desa. Biasane kanthi cara upacara adat nyadran. Kaping 3 slametan sela. Ing slametan iki biasane digunakake kanggo ngedekne omah, kuwatan lan sapanunggalane. Nggih, bocah-bocah, materi ngenani teges, ancas, lan jenis upacara adat sampun biasa bahas ing kesempatan iki. Muga-muga apa sing wis diandharake puasa iki mau bisa menehi manfaat tumrap awakmu kabeh. Ojo lali gladhen sing ana ing link deskripsi dikerjani. Cekap semanten pasinaon iki. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.